kita bikin vlog di sawah lagi. Kok tunggangi Mas? Lha ngelatih ning endi kowe Mas? Oh, jarane guys, api-api tenan guys nang desa guys kae. Dikira kene ya jaran, dadi kae ceritane kae jaran arep dilatih kon jumping-jumping guys ya. Oh, mantep lah carane, lemu-lemu tiplu-tiplu. Tapi sing nonton gring-gring. Bojoku kon mengsawa kon tandur matun malah mentangkring nang pinggir dalan iki kepiye ceritane piye? Itu bukan hobi saya. Hobi itu kamu bukan pekerjaan saya itu. Hobi kamu apa nek kon matun ra gelem hobi? Aku jalan-jalan saja. Jalan-jalan saja. Bojone urung duwe duit kan jalan-jalan Ya terus. jalan-jalan mencari uang toh. Jalan-jalan mencari uang. Ayo kita bikin konten di sawah lagi ya. Aku tak kayak wae ngeceki wae. Ngeceki apa tanduran? Aku nggak usah terjun ke lapangan. Terus bagian apa? Owner Iya, persawahan. aku bagiannya kok sing bayari wong sing ning sawah ngono lho. Kau tuh macem tuh. Amin ngono lho. Oh iya amin ting lah. Iki guys, enek pin pegunungan guys nang dalan ngene iki guys ya. Kayak vlognya nang sawah terus orang blenger-blenger apa? Ya wong karan wong desa anane ning sawah. Kayak dalane sejuk banget kan. Wong nang desa ya gawe vlognya nang sawah lah ya. Lah iya. Ora sawah ya ning gunung. Asal kata Mbah. Niki gawe vlog Mbah. Apa kuwi vlog ngarit. Mbak batine vlog apa iku? Iya kan lucu ya. Aduh. Guys, tak syuting langit apa tak syuting sawah? Tandurane lemu-lemu. Dalam maning panen. Kuwi. Seger banget tandurane, guys. Ora iwak mlaku-mlaku ya. Lah ki ana wong maraton kok mlaku piye to ki? Yo, Pak. Aduh ya Allah. Iki guys tandurane lemu-lemu, ndeleng tanduran kene. Kuwi. Tandurannya seger banget. Ih, mantep Caca. Kayak ning kono kae guys, pegunungan kae. Mantep Caca pemandangannya curuyu-ruyu luar biasa. Bumi Indonesia ngene iki. Mantepnya. Iki nek gelari pagi enak tenan guys kae kan. Gelari pagi kene iki enak tenan iki guys. Iki lho jarane mumbul-mumbul ki lho. Apa, Le? Jaran. Jarane ndi? Wae. Ya ke jarane mulai goyang-goyang iki guys, ora keton kang kene ya? Aduh kok. Cerake. Wis sikile mumbul-mumbul. Wis mulai jumping-jumping kae. Gitu ya. Wis bali apa urung, Bos? Ayo. Bos iki bocah utuh sing mau ngledek kita utuh. Utuh mbokan ya. Mongkon nyemplung sawah malah mentang ring pinggir. Ojo yo emang seneng bojone kok nyemplung ning sawah ngono. Ya ora apa-apa mbok kana masin nang jero kono kuwi. Astagfirullah, Mas Sapri. Mas Sapri. Jarane mulai munggah-munggah kae. Ya wis guys ya. Semene wae vlog hari ini. Piye Mi? Oke, terima kasih yang sudah subscribe, yang selalu mengikuti kita. Jangan bosan-bosan ya ngelihat video kita. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum.